kanthi derekake sang Baginda Ratu Siti Soleha gawe geger ana ing kerajaan Turki. Mula kang saka kuwi uyuk-uyuk ari pira cacahing para kawula ana ing bidir kang padha mbok kanthi. Sakmenika wonten 8 bergodo. 8 bergodo. Apa kawula ing bidir wis padha siyaga ing sanjot? Sakmenika siap siaga ing gati. Yen to para kawula ing kerajaan bidir wis padha siyaga ing gati. Titianku liman klau bakal dak budalake. Nggih. Para kawula ing kerajaan bidir padha siyaga ing makarya. Nestya sanjata kanthi lumaksana makita tanjo. Aja nganti kerajaan Turki kelebon mata-mita sing gawe rusuhing negara jongkeng parang kawibawan kerajaan ing Turki. Mula saka kuwi wiwit Katri
dibebaske sing mapan ana ing sisih kono kae. Coba patura apa sing dadi kewajibanmu. Aku kepengin mangerteni. Aku iki takon kowe malah ndolak-ndolok. Wajiban iki kepiye? Bayar barang kok ngak-ngok. Aduh. Ngomong. Prajurit kok bujang biu. Rasam glone. Coba balik mana? Apa wajibanmu apa? Rencang sapa rencang? Kere dicancang. Kabeh. Sing rada tengah. Iki mesti wasis. Gamblang cetok. Ngenani bab kewajiban. Coba enggal matur. Pareng matur sedaya kewajiban sampun ditinggal. Iki kula wentah sedaya katigas ing wekdal sakmenika mboten wonten kewajiban. Pramila sedaya katigas ndherekaken panjenengan. Sing tak karepake pancen kaya ngono kuwi. Aturmu tatas titis tetes katak tanggon. Sing tak karepake. Sopo kae? Yo, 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 yo. Sing mestine takon kuwi aku. Ning kabeh mau ora dadi gaya ngopo. Umpama kowe kepengin weruh karo aku. Ditepungake. Aku dokter Salukas. Sapa? Dokter Salukas. Doktere ra ndek dhuwit, adol kulkas. Salukas. Lah iya, doktere ra ndek dhuwit perkara tanggal tua mau bayaran. Dadine adol kulkas. Lakune piye lakune? Lakune. Nuwun sewu niku ati kesenengan dhateng panjenengan. Nek umpama bocah kae kok ngino. Lumrah bae. Gopo? Panjenengan iki pripun? Kita rada edan. Pun. Pun. Kowe iki kok kaya udus. Kula niki Jane kowe iki waras. Apa ora? menawi kula waras, nggih waras, menawi kula edan nggih kancane nggih akeh. Sopo kan? Jenengan, Kowe kok iso ngarani aku edan? jenengan bilang diaplo nek lorengan. Sing loreng sapa? Rai mbok gendel. Rumangsaku. Mengko dhisik. Hah? Pun. Kok kowe kodho dheweke iku ya edan. Lah kok boten edan. Lah kene yo. Bilang tuwa nek lorengan. Lah kowe yo iya. Lah nggih ten kancane. Iki ora lorengan. Pun. Pancen agemanku iki yo ngene iki saya-saya. Nek iki mok dol. Nek wis kelakon tok duit semaput Sepotong sari. Anak gen kowe iki ngino. Kowe iki ngenyek karo kawula ning jare. jane kowe iki kawula saka ngendi kok nganeh-nganehi menungso kok kalungan plastik kaya wong edan. Jenengan mboten ngertos kula to? Las Kenalan riyen. Dokter Salukas. Yo. Pancen
saka negara Midir. Sapa kowe? Aku Siti Solehah raja ning kerajaan Midir. Yen ngono kowe sing dadi pengarepe pawongan-pawongan sing rada setengah iki. Piye? Rada setengah. Rada setengah. Ora rada setengah. Pancen ya kuwi pancen pas. Mergo aku ngarani setengah. Lho, Jalingi gedhe pancen kau laku kabeh iki ngono kuwi kok ngakon. Mboten kula ki Mbak. Ora. Kabeh. Yo. Dokter Salkas. Lho ngono ae kok bojo urepem kowe. Lho, pripun nak? Gawean kalungan plastik e nggawa mbok sak anake. Bayaran iki. Kalau ngene kok jalukane sedegawe. Siti Solehah. Piye Dokter Salkas? Apa karepmu kowe wani ngencikake sukumu ana ing kerajaan Turki? Rungokke ya Dokter Salkas. Nganti Siti Solehah lan Madyobalane kabeh saka ing kerajaan Midir. Nganti sikil ana ing gone kerajaan Turki. Bener. Pancen. Tenane pancen wis tak sengaja lan tak temah. Siti Solehah kepengin ngrubuhake kerajaan. Wes padha krungu. Ampun. Tembunge Siti Solehah. Ampun. Kula sapa kowe aja nganti kendhat ing kaprayitan Pondu Siaga. Siti Solehah. Apa? Sugih kendel Bondowani. Kene ora. Kowe arep ngrubuh akeh marang kerajaan Turki. Apa kowe ra nyawang? Barisaning para katribas ki sing wis padha gelar sepapan. Saiki aku takon karo kowe Siti Solehah. Apa Dokter Apa Salkas? sing mau nggo bondo? Kowe arep ngrubuh akeh kerajaan Turki, Sing tak nggo bondo wani ngrubuhake kerajaan Turki. Para kaulaku ning kerajaan Midir. Kaulamu, Yo. kaulamu. Heeh. Kabeh.
rene kok mek lali. Wis tuwa. Wis aman.
Delok, delok, delok. Delok, delok.